Ibu Asmoro. Tanggapannya piro mas? Tanggapannya murah. Piro? 500.000 wis entuk sak sone. Loh, kok murah man? Wah, wong sone 200.000 kok. Wong penyanyine ya 75.000. Lah iku bose iya sing guyu ngono. 200.000, Bu. Sone 200, Bu. 200.000 komplitan cak kursi cak grabe 200 sone. Sone jenengan Eco, Bu. Bu Agus. Aja didol sik ya, Bu. Eco. Aja didol sik. Kuatir ku nek didol ngono lho, Mas. Diganti anyar. Nah. Sao mama didol ya diganti anyar. Ben kayak cumi-cumi. Orang ana cumi-cumi nang kene. Rajungan audio. Anane cumi-cumi. Apa endang-endang? Lanjut. Aku sampe nang gawe salon tak gawe tak jengeni. Endang-endang audio. Wis saking cinta mati karo Bu Endang kok. Ora masalah wong cah kene kok. Iya. Wis ora apa-apa muga-muga Gusti Allah ngijabahi. Amin amin ya rabbal alamin. Bacok sing lanang kowe engko. Loh, bojone sampean melekan, Bu. Melekan? Yah, kowe. Age kene njaluk sepura. Oke, nekano Mega padha karo nekano dagelan iki. Kandhani kok. Iki apa bojone mriwari iki? Dudu. Ora ana wong liwat kanggo bojone iku piye maksudem? Nah, iki balak wong gondrong. Iku bojone wong. Ngono. Yo lanjut. Mandul, Dik. Mandul saiki apa engko, Dik? Eh, bae. Saya bariki ya. Gak gubuk asmoro disembung mandul dak enong. Ayo ra iso. Tutuk nesek iki. Eh, bose Omega mana juga hilang. Eh? Bose Omega, bos Wali mana juga hilang. Parkir. Yuk. Cawetan ono cawetan. Apa mas? Tak kudu idus tenan iki. Lho apa? Cawet iku sing digo cawet ojo nang pantai iki lho. Bikini. Yo. Iya yo. Cawet itu singkatan. Apa singkatan? Calon wedono. Oh iya. Nak catam, calon tamtama. Kontok untuk anaknya kata-kata nih ya MC ini. Angger roh itu ya sih ya. Kue nak ratri mau kena naga dewi. Thank you.
pasti.